Jenengan sing syukur nate ngaji kula nggih syukur nate nerangno niki. Niki mboten urusan gagah-gagahan nggih. Piye-piye halale urip iku nak kowe paham iki. Nak ora paham iki uripem ilegal. Paham gitu. Dadi pangeran mau ngridani uripe wong sing ngerti annahu la ilaha illallah. Iku disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dari cara terjemahan bebas ngeten. Cara terjemah bebas ya, tentu ini tidak bisa secara kebahasaan bagi Allah. Tapi terjemahan bebasnya gini, dan ini pasti benar, terjemahan ini pasti benar. Aku gawe nabi lan gawe perang lan gawe aturan. Gawe pangeran ben sing ra roh aturan iku ben mate. Liyahlika man halaka am bayina. Wong kok ora roh aku jare pangeran, gak roh aku, gak roh kebesaranku, gak roh aku pangeran, ben mate lah. Sing halal urip wa yahya man hayya am bayina, sing oleh urip iku wong sing roh aku. Artinya aku pengen urip pemu halal diridani Allah, kowe kudu roh pangeran. Aku iku duwe pangeran sing maringi rezeki, pangeran sing ngatur donya. Iku lagi urip pemu halal, disebut wa yahya man hayya am bayina. Tapi nak urip pemu roh pangeran disebut liyahlika man halaka am bayina. Wong sing ora roh pangeran hakikate uripe wis mati utawa wis bar. Mengke kula terangaken, mulane kula wingi matur nggih, di antara khase wong alim gelem ra gelem kudu cangkem elek. Kadang-kadang cangkem apik ora iso nerangno. Cuma aja bakat. Wah, dadi istilah pangeran nek duka ya tentu nak Allah Rasul ora iso baran cangkem elek. Sing kita-kita lho, sing kula jenengan iki cangkem elek. Piye-piye nerangno kadang ya butuh cangkem elek. Dasar budak, dasar wong matek diterangno ya ora paham, dasar wong budak dijak apik ya ora krungu. Dasar wong picek dituduhno apik ya ora roh. Iku bahasane kasar semua napa? Dasar wong matek diterangno ya ora paham. Dasar wong budek kopok diceluk dijak keapian ya ora napa? Gelem. Dasar wong picek dituduhno kebenaran ya ora roh. Bahasane fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa. Terus saterusé sampai wa ma anta bihadil ummi andolalatihim. Intusmi ora iso ngrungokno sira Muhammad, matusmi tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad, sima ifham ning ngrungokno sing maringi faham wa qabulin lan ngrungokno sing mari ditampa. Kowe iku ora iso nerangno Muhammad, ya ora iso mahamno ilaman kecuali ing wong. Yuk minu kang wis iman sapa man. Manane sing wis mental iman sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun. Dadi yuk minu fi'il mudhari sing zamane zaman hal saniki wis iman ayat Qur'an tegese Qur'an. Muhammad kowe iku mau iso nerangno wong sing bakate wis iman utawa ning atine sono iman. Nek wong picek-picek iku wis ora iso mbok terangno, wis ora ana imane napa blas. Fahum mongko utawi wong akeh, fahum mongko utawi wong sing kena diterangno iku muslimuna iku Islam kabeh. Manane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh bi tauhidillahi kelawan tauhid ning Allah Subhanahu wa taala. Pun kula terangno lon-lon nggih masalah niki mulai ngajeng nih. Diingatan guys, jenengan nak tahlilan utawi maca kalimat la ilaha illallah. Sebetulnya bahasa tahlil itu pokoknya anggere wong lafadzno la ilaha illallah jenenge tahlilan. Tapi ning bahasa Indonesia tahlilan niku ndongani wong napa? Mati. Lah kok lucu. Dadi nak bahasa Arab iku halala yuhallilu tahlilan. Anggere wong lafadzno la ilaha illallah iku disebut tahlil. Dadi kena ngaramno tahlil berarti ngaramno wong lafadzno la ilaha illallah. Ya wong aneh. Mergo ora ana maknane dadi ngaramno. Dadi maknane tahlilan rumang sama apa? Maknane wong sing lafadzno. Nah, kemudian begini rungokno nggih. Awas nak salah paham bahaya nggih. Wong niku sampean saiki rata-rata sing ngaji kula niki kelahiran tertua umur pinten? Taruh saja misalnya tahun 50. Ana sing lahir tahun 50. Ndak artinya gini. Kan wonten ayat hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam mazkura. Kamu itu pernah mengalami satu periode di mana saat itu kamu itu tidak siapa-siapa. Bon sekarang sampean ngeset pikiran sampean. Ketika tahun 1900 iki sama niki gak ngarah ono sing. Tahun 1900. Sampean wis wujud ta urung? Dereng. Pernahkah Anda ingin wujud? Ndak kan? Lalu tahu-tahu sebagian wujud tahun 1970, ada yang tahun 80 sesuai kodrat. Ya ujug-ujug wujud tuh nih.
Nah, lalu kalau kamu secara zahir, karena saya wujud ada bapak ibu Gus, terus kamu runut sampai Nabi Adam yang dari tanah, makanya hakikat kita ini tidak wujud. Yang wujud adalah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats insyaallah taala minal amin. Yang hakikat wujud adalah yang mewujudkan kita. Kita ini tidak pernah wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Saya ulang lagi ya, kita ini hakikatnya sekarang pun tidak wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Dan setelah wujud pun kita nanti tidak wujud lagi setelah mati. Nah, kita yang katanya punya kehendak bisa menentukan apa saja, nyatanya ketika tidak wujud, ngerti-ngerti wujud, itu kan tidak kehendak kamu. Kamu wujud itu kehendak siapa? Tidak kehendak kamu kan? Kehendak kalimatu haqqin, gitu Allah ngendikan kun, terus kita menjadi ada. Begitu juga kita sekarang nggak ingin mati, gak kepengen tuwek, gak kepengen diutang, gak kepengen di masalah, tapi kita kan dikepung masalah. Ya kepengen dibojo elek, gak kepengen dibojo judes, dibojo nopo judes, gak kepengen bodoh, ngerti-ngerti bodoh. Itu kan keinginan-keinginan yang terbukti bahwa kita itu tidak kesampaian, kita ini tidak siapa-siapa. Ada kekuatan di luar kita, yaitu kekuatannya Allah yang mengatur ini semua. Sehingga kita dilatih oleh guru-guru kita, jong cekeli kalimah thayyibah. Nggih, cekeli kalimat thayyibah. Maknane kalimat thayyibah kalimat sing ngimani wujud hakiki. Gini kok Allah Subhanahu wa taala. Maknane disebut ilaihi yas'adul kalimut thayyib. So ben sing sowan pangeran namung la ilaha illallah sampean gak melok, ora kuat. Tapi kalimat thayyibah iki so ben sing sowan Allah Subhanahu wa taala. Mergo iki sing wujud. Paham ya? Nah, wujud hakiki ning dunya yo mau kalimat la ilaha illallah niku. Lan disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Aku urip yo berdasar kalimah iku. Nek aku mati yo mergo kalimah iku. Engko urip penah yo berdasar kalimah iku. Artinya setelah kita mati, kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Sing ngendhalekno namung kalimat thayyibah. Maknane la ilaha illallah. Sebelum kita wujud yang mengendalikan kita juga kalimat thayyibah. Wes. Setelah kita wujud, kemudian kita mungkin doktor, ada yang kiai, ada yang pedagang, ada yang bos. Tahu-tahu seakan-akan dia itu Tuhan. Apa ngadeg iso ngadeg, apa lugu iso lugu. Terus mereka jadi Mu'tazilah. Manusia bisa menentukan pekerjaannya sendiri. Buktinya aku pengen ngadeg, aku pengen lungguh. Alhamdulillah jenis ini banyak yang setruk. Paham ya? Kepengen ngadeg ra iso ngadeg, kepengen lungguh ra iso. Engko syukur. Nak gak dikonokno pancen yo kacau tenan. Tapi kalau nuduh sing setruk perkara ngono ya ora biasa wae. Maksudnya iku ora usah nuduh wong, tenan kok nuduh wong. Gak apik nuduh wong. Tapi guling-gilingan bahwa dengan mereka ada yang setruk, yang tuwek, berarti mereka tidak bisa menentukan kehendaknya sendiri. Makanya kata ulama-ulama tasawuf, wujud kita ini wujud apa? Wujud untuk bersaksi kalau kita ini tidak wujud. Karena tadi wujud kita ini wujud sing lam yakun sayam mazkura. Ini penting kalau aturakan. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, saya ulang lagi ya. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, oleh Allah disebut orang yang hidup. Yang enggak iman disebut orang yang mati. Ini dalam bahasa hakikat. Misalnya begini, sampean tak bedheki. Orang darani picek ku mergo apa? Enggak jawab, mergo ora roh. Jadi ana wong kok ora roh dalan mlaku nabrak-nabrak tembok. Jenenge ora roh, darani picek. Nah saiki wong ora roh pintu, ora roh tembok darani picek. Lho saiki ana wong kok ora roh pangerane, iku picek ta buyute picek. Mulane kudu cangkem elek wae balik malih. Dadi wong darani picek sebab apa? Ora roh. Saiki wong ora roh tembok sing ora penting, ya ora roh ratan barang ora penting. Ora roh jaran, ora roh mobil barang gak penting. Ora roh barang ra penting nek ora roh disebut picek. Saiki ora roh zat paling penting ning alam raya iku ya Allah Subhanahu. Iku pucek ta buyute picek. Mbahne picek. Mulane pangeran duka mat kowe amen dakwah wae nerangno dasar wong picek ora bakal mbok iso kru. Mulane itu masalah-masalah sing dadi khase ahlul ilm. Jenengan sing syukur nate ngaji kula nggih syukur nate nerangno niki. Niki mboten urusan gagah-gagahan nggih piye-piye halale urip iku nak kowe paham iki. Nak ora paham iki uripem ilegal. Paham gitu. Dadi pangeran mau ngridani uripe wong sing ngerti annahu la ilaha
illallah. Itu disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dari cara terjemahan bebasnya ngeten. Cara terjemah bebas ya, tentu ini tidak bisa secara kebahasaan bagi Allah. Tapi terjemahan bebasnya gini, dan ini pasti benar, terjemahan ini pasti benar. Aku gawe nabi lan gawe perang lan gawe aturan. Gawe pangeran ben sing ra roh aturan iku ben mate. Liyahlika man halaka am bayina. Wong kok ora roh aku jare pangeran, gak roh aku, gak roh kebesaranku, gak roh aku pangeran, ben mate lah. Sing halal urip wa yahya man hayya am bayina. Sing oleh urip iku wong sing roh aku. Artinya aku pengen uripmu halal diridani Allah, kowe kudu roh pangeran. Aku iku duwe pangeran, pangeran sing maringi rezeki, pangeran sing ngatur dunya. Iku lagi uripmu halal, disebut wa yahya man hayya am bayina. Tapi nak urip ora roh pangeran disebut liyahlika man halaka am bayina. Wong sing ora roh pangeran hakikate uripe wis mati utawa wis bar. Mulane pangeran duka ning awal surat Baqarah napa sumum bukmun umyun. Dadi sumun niku napa? Kopok sih, budak ya. Bukmun bisu, bisu mana ra iso ngomong kebenaran. Saiki sampean tak bedheki. Ana wong darani pitik iku luwih gedhe timbang gajah. Utawa darani bebek iku luwih gedhe timbang jaran. Cara kowe iku wong omongan salah ta salah? Salah. Padahal salah dalam komentar hal yang enggak penting. Kan misalnya pitik darah lebih gede timbang gajah madorot apa? Kan gak ada yang madorot. Susahnya apa sih benarkan? Dunia ya ora bangkrut, presiden ya ora terus turun gara-gara wong di pendapat nak pitik lebih gede timbang apa? Gajah. Kan tidak ada akibatnya apa-apa. Kok geger ora iku goblok wong pitik luwih gede timbang. Lah apa kok goblok-goblok wong barang ora penting. Kalaupun kesalahan ini berlanjut akibatnya apa? Tidak ada akibat apa-apa kan. Kok lurusno barang lho apa? Lalu kalau sering diceritakan di Ruhin Mustafa salah tambah roh kan nggak punya akibat apa-apa. Wong ngomongane wong liandur kan nggak ada akibat apa. Kalau sering diprotes santri-santri sarang riyen, Gus Karwan omongan salah ora mbok lurusno. Ah wong ora penting. Mesti sing cerita kula wong ora penting, bener salah iku ora ada akibat. Apa. Lan misalnya ana cah cilik darani gajah iku cilik gede pitik ya tetep bener ya cara aku. Karena nggak punya akibat apa. Lalu sekarang ada orang komentari Rasulullah makhluk paling penting di dunia, ngomentari ini salah. Iku Kanjeng Nabi misalnya darani majnun, darani wong sing ora bener. Ini kan komentar yang sangat-sangat salah. Harusnya itu ngorekno bumi. Wong kok salah nganti ngono. Saiki misale ngene lho, ana presiden, kowe dhe presiden ta dhe menteri, sing darani iku tikus luwih gedhe timbang gajah. Kowe isin gak dhe presiden sing darani tikus luwih gedhe timbang gajah. Kira-kira mbok pecat ta ora? Isin-isini wong perkarane presiden kok pitik gajah jadi gede apa? Pitik. Wah elek banget, napa? Elek banget. Mulane pangeran duka. Nak ana wong kok darane aku duwe anak misalnya dari pangeran. Iku takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul seperti ini lakot ciktum sayan idda takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda anta aulir rahmani walada. Ketika ana wong darani pangeran tiga, pangeran dia anak, iku langit bumi pamit pangeran. Gusti kula ora kuat. Kula dadi bumi ora kuat. Kok kon ngembarno wong sing darani jenengan iku jarene telu. Takadus samawati yatafattarna minhu, langit itu meh meletek, meh pecah. Watan syakul ardu, bumi ya siap siga. Mergo ora kuat, wong salah kok nganti ngono. Misale ke dia anak lucu-lucu ning ganteng lucu-lucu. Coba lihat takoki, "Cuk, kowe kondi, mau Pak ndelok tikus." Tikus suwae, Pak. Luwih gedhe timbang gajah. Kowe wisin dia anak ngono ku wis yakin ya. Lah saiki bumi yo isin ditumpaki wong, digo wong sing darani pangeran iku. Mulane takadus samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu napa hadda mergo anta aulir rahmani walada. Jadi mane wong ngaji Quran ben ro dadi pangeran niku tersinggung berat. Nak ana wong sing darani ndekne iku telu. Langit bumi iku ra siap, kepengin hancur. Cuma pangeran jare ngendikan wong paling sabar ning donya, zat paling sabar ning donya iku aku. Aku iku ya disalahpahami, darani telu, darani macam-macam. Ya tak sepuro. Akhirnya langit bumi langsung di dunia wae nyepuro. Mate nyepuro ngembarno. Akhirnya
cocok ra cocok ya ngembarno. Tapi yang bumi ya didendam. Terus sampeyan nek mati lagi di perkes-perkes. Jadi iku bumi. Mulane bumi ambek wong beling ya dendam. Bumi dendaman. Dendam perkarane zaman ing donya dienggo dugem, dienggo macam-macam wis diancam. Sampeyan nak mati tak perkes. Paham gitu. Dadi niki kula baleni malih iki. Mulane ketikane ulama-ulama tafsir kabeh lafat ning Quran iku nak gak kena mbok maknani secara fisik, maknani secara maknawi. Kula baleni malih iki, lafat ning Quran nak gak mbok kena mbok maknani secara fisik, maknani secara napa? Maknawi. Engko ora ketemu. Ini semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya ngaten kula bedheki. Saiki hakikate wong kafir ku picek ndak secara fisik, ndak kan mereka bisa melihat. Oke, fisiknya melihat. Mereka kalau kamu omongi, hedul ya rene krungu dia. Tapi pertanyaan cerdasnya begini, kenapa orang dikatakan pijak? Karena tidak bisa melihat sesuatu. Sekarang orang nggak melihat tembok aja dianggap pijak. Padahal tembok ini ada kan tidak penting. HP ini ada tidak penting. Andai kan HP ini nggak ada kan ya nggak jadi kiamat. Ada ya rada tekno negara makmur, nggak ada ya nggak jadi apa? Kiamat. Mau barang sesepele ini, kemudian ada orang bilang HP itu nggak ada. Gue goblok-goblok nonda. Oh puicek ngarwan HP ono kok. Sekarang ada zat yang paling penting di dunia, ada zat yang paling pokok di dunia yaitu Allah Subhanahu. Kemudian zat yang paling penting ini dianggap nggak ada. Atau HP 1 dikatakan 3, gue darani bawur tau. Wong kok bawure ngono, HP sitok kok darani. Sebab itu Allah duka betul mengatakan nak wong kafir iku picek. Perkarane ciri utama picek ku ora roh barang. Berarti nak ora roh barang sing paling penting berarti buyute picek. Mulane ya soal nanti metode dakwah itu orang harus halus, harus apa itu urusannya mereka lah. Tapi kula cerita nak dalam penjelasan tauhid niku kabeh ku kasar Kang. Mboten saged tauhid diterangno ngangge napa lemah lembut mboten saged. Oh ya ora iso Kang, pokoke kabeh tauhid itu kudu jelas. Mulane masyhur dadi ulama-ulama tauhid itu keras-keras. Ya tapi nggih wau nggih, hanya demi tauhid. Di luar itu kita ya muamalah sama orang-orang kafir secara baik. Pokoke cara standar negara pokoknya NKRI harga napa mati. Yes biasa wae. Cuma nak kamu secara tauhid harus pakem di hati kita. Soal sosial dunia enggak apa-apa lah kita sosial, tapi kalau secara tauhid harus pakem. Ya melane Quran itu kasar sekali kalau masalah orang yang menentang tauhid. Saya mau sembah apali wae, misalnya sembah apali bro. Sumum bukmun umyun terus ayat niki napa fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa terus saterusé wa ma anta bihadil umyi andolalatihim. Terus ayat malih sing teng awal juz pinten juz 2 napa liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina. Sing oleh urip iku wong sing roh hujjahku. Lan wong sing ora ana hujjahku ben mati. Ya padha karo wong mati tenan ya mau ciri utama wong mati iku kan wis ora roh apa-apa. Sani sampean tak takoki. Wong mati ning tengah dalan terus diplindes truk. Bar diplindes truk kena udan ya ora mire, kena panas ora mire. Ciri utama wong mati apa? Tidak bisa melakukan sesuatu yang menjadi kemaslahatan dia. Mau tak wari ilmu tafsir kok mulai terus ngalim pun ngandel kula. Makanya kalau tidak bisa dimaknani secara jusmani, maknani secara maknawi. Saya ulang lagi ya. Ada mayit di tengah jalan, Barno misalnya. Ada truk liwat kepelindes. Engko ana udan kudanan, ana panas panasan. Ini ciri utama mayit itu apa? Seseorang yang tidak bisa menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Nah sekarang ada orang kafir, tetap kafir. Berarti dekne coba mlebu neraka. Berarti orang kafir wong mati mergo ora iso menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Berarti makna mati itu ada pada orang kafir karena sama-sama bijami'i pemersatunya adalah sama-sama enggak tahu kemaslahatan dirinya sendiri. Sama seperti tadi. Kenapa orang dikatakan picek? Mergo roh tembok gak roh. Roh pager gak roh. Lah saiki wong mripate roh tapi ora roh pangeran kok mbok arani ora picek. Bedane apa wong dekne ora roh pangeran luwih parah kan? Luwih parah apa luwih ringan? Luwih parah. Mulane kadang-kadang yang enggak roh pangeran ya disebut napa? Picek.
Ini penting kalau terangno. Kalau dengan demikian kok kowe terus pinter dewi. Mulane dawuh ulama-ulama, kena maknani Quran, nak ra iso dimaknani secara jisim, maknani secara maknawi. Iki wau. Ciri utama wong ora roh diarani picek, iki ciri utamane ora roh dalan. Kula balen malih iki. Ciri utama diarani picek mergo ora roh dalan. Saiki wong ora roh dalan disebut picek. Nah, padahal iki ora trimo ora roh dalan fisik, ora roh dalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Berarti ya buyute picek. Ana wong dipanggil kok gak krungu, berarti kopo. Lah iki dipanggil Rasulullah, makhluk paling apik, paling penting, ajakane paling penting yaiku ngajak tauhid. Terus wong iki ra krungu, berarti buyute budak. Paham ya? Paham tenan ora bocah kudu. Nek bebo paham lho, ya pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Dadi mulane aja kaget nak Quran ngistilahkan fa inna kala tusmiul mauta. Ora kok kal mauta, kamu ndak bisa memperdengarkan orang yang kayak mati enggak, ya orang yang mati. Mulane kula suwun. Nah, kalau orang itu nggak tahu apa-apa, nggak bisa menjaga dirinya, nggak tahu kemaslahatannya disebut mati. Nah, kemudian Rasulullah ini datang disuruh Allah, wong sing mati ku uripno ben roh. Ya manane wong sing ra roh dadekno roh. Lha disebut ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya, jadi Muhammad ajak mereka 5 maring perkara yuhyi kang iso nguripno apa ma. Jadi tauhid atau ajaran kebenaran adalah ajaran yang menjadi manusia ini menjadi hidup. Mulane disebut falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Orang yang tauhidnya benar, amalnya benar, berarti dianggap hayatan thayyibah, hidup yang legal. Tapi kalau orang enggak bertauhid benar, berarti dia liyahlika man halaka am bayina, hidupnya dia ilegal sampai dia ngakui tauhid. Ini penting kula aturaken ben kowe engko nak mangan yo halal, jimak bojomu yo halal. Mergo kabeh halale ning donya iku bergantung kowe urip ta mati. Saiki wong wedok mati, wong lanang mati, mbok akadno nikah sah ta rasa? Ora sah mati kok mbok akadno. Mulane wong Islam ora oleh nikah mbek wong kafir, mergo nikah mbek wong mati. Ya wis ngono cara teori, ilmu hakikat, ilmu tauhid. Nah, soal secara sosial karena itu bangsa sebangsa senegara ya ora usah mbok pateni ya biasa wae ya dagang. Wong kadang kowe kulaan mbek Cina ya diutang Cina. Ya biasa wae, tapi iku tetep muamalah dunia wiyah. Syukur-syukur mbok niati proses dakwah. Tapi apapun itu nak cara tauhid. Ini cara tauhid lho, mboten cara perilaku sosial terus mbok pateni keliru. Lah nek kabeh wong kafir langsung dipateni Nabi kombinasine ra mbek Jibril mbek Israil. Mulane ekstremis yo mikir, umpama wong kafir gak halal urip Nabi udah di Nabi ra usah mbek Jibril kesuwen langsung ambek Israil angger kafir pateni kafir. Mbok yo mikir, Nabi ku dadi nabi mbek Jibril, sing kafir diterangno, sing fasik diterangno ben gelem dadi Islam. Umpama niate dipateni lho apa ngajak Jibril kan gak efektif ngajak sapa? Ngajak sapa? Israil. Tapi nyatane Nabi dadi nabi mbek sapa? Jibril. Kok Jibril ku sing marai argumentasi ilmiah. Umpama yang dibutuhkan kematian Nabi ku ambek Israil. Mulane wong yo mikir. Mulane kira rasa dadi ekstremis. Paham ya? Tapi rasa dadi sekuler nemen-nemen seakan-akan orang Islam mbek kafir padha ya goblok. Wong ora roh pager darani picek, ora roh pangeran gak mbok arani picek. Dadi akhire kok ya rada sekuler, rada ekstremis. Terus akhirnya ra duwe bentuk ONTB. ONTB orang ndak berbentuk. Alim ya ora, bodoh ora, ekstremis ya ora, sekuler ora. Dadine ngene iki. Dadine ngaji turu bar mulai mangan sate klathak semulai bar wis ngono wis. Takoki piye ngajine? Penak ngajine. Baleni gak iso. Wis ngono iku wis kelakuane nganti tuwa wis ngono wis. Wis ngono. Suweke lucu-lucunan donya ngono. Oh, jadi tak warai yo. Jadi diarani picek itu mergo ora roh pager, ora roh dalan. Berarti diarani picek. Lah saiki ra wong ora roh dalane pangeran berarti bae picek. Mulane pangeran ngistilahno wong kafir iku picek. Paham ta maksud? Diarani mati mergo ora iso jaga kemaslahatane dhewe. Lah saiki wong kafir iku ora roh maslahate. Yo rupane mesti nek roh maslahat kan dadi iman la ilaha illallah. Lah mulane diarani mati. Mergo ora roh kemaslahatane
dewi. Mulane disebut ajaran Islam ajaran sing ngajak urip. Mulane kadang ning Quran istilahno istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ahya yuhyi ihya'an, menghidupkan. Mulane ulama dhisik ana sing aran kitab Ihya Ulumuddin, ngurip-ngurip agama. Mergo agama iku nak ora, misale kaya Islam zaman akhir. Ana fitnahe non muslim, ana fitnahe muslim tapi ngrogoti Islam, ana fitnahe munafik, ana fitnahe khusyuk tapi gobloke ra karuan, yo fitnahe agama. Ini kan banyak masalah. Nah, jari ahli hadis paling digedingi iku sing kelompok keempat mau, khusyuk bodho. Perkarane iku nak ngomong dindel padahal keliru iku paling repot. Jari Habib Zain bin Semit itu nanti nyeritakno naif ngene, ana wong khusyuke gak karuan. Ora rabi. Jebule dekne udah khimar putih wapi. Bedino dikeloni kan khimar iki. Mergo dekne tau ngaji mbek kiai sing darani zina iku nglebokno zakare wong lanang ning verjine wong wedok. Terus dekne pikirane iki ora wong wedok. Mau khimar. Dadi dekne bedino zinani khimar. So akhire kiai kubut. Wong kok goblok nganti ngono. Mulane fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasik sing ahli nusuk ahli ibadah. Jadi rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi luwih rusak nek ana wong bodoh ahli ibadah karena tebaran pesona solehnya ini kan menarik. Misalnya baju ngecap nek omongan hati-hati jajal kok tes takoki wis takoki cara jenengan lanang wedok niku sami-sami anak warisane sepundi wis padha ae padha-padha anak yo ngawur iku warisane wong lanang tok loro iku binasil Quran di zakari misu khadzil unsay. Mulane cerita-cerita di apa itu. Terus nak jari Imam Ghazali contohnya luwih elek meneh, Imam Ghazali nyontokno luwih elek meneh. Wong abid iku nak sing kan tapi ki aja terus abid lho, mergo kadung ra alim lho ya. Pilihane mau loro tok dadi saleh, nak ra alim ya abid. Wong alim ora kudu iso maca tafsir Jalalain mboten. Wong anggere nggawa tafsir Jalalain ya alim bener ora usah nggawa ngalor kidul iki. Tak pikir malaikat iku sungkan ja, nggo kitab sak foto-foto darani bodho. Lah nek iso aja nggo sing fotokopi sing gedhi ben malaikat ning dhuwur iku wah alim tenan kitab. Kitab kok sakmono napa? Dene terus waca mek gedhe-gedhe nyongkone kan eskal. Dadi marem. Jebule terakum tuh cara barbar. Wong abid ku ana pecundange, piye-piye ana salahe. Tapi aja geman ngenyek wong abid. Ngendikane Kanjeng Nabi ngene iki. Utamane wong alim mbek wong abid iku kaya utamaku dibanding sahabatku paling endek. Saiki utamane Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae langit mbek bumi. Tapi bandingane iku wong alim mbek wong abid itu kaya aku jare Kanjeng Nabi, dawuh Nabi dibanding sahabatku paling endek. Kafadli ala adnakum kaya utamaku dibanding sahabatku paling endek. Mergo wong alim ono gak egois, misale wong alim diparingi ilmu, tersiksa nek gak diulangno. Nah ana bocah ning desa terbelakang dijupuk ben iso nyebaro agama ning desa terbelakang. Nah ana wong mati diakrabi ben matine husnul khotimah. Dia punya orientasi untuk mengembangkan Islam. Wong abid itu gak moro masjid itikaf. Mbah kok amen ibadah terus nggih, kula kepengin mlebu swarga. Dadi pikirane kok awake dhewe. Gak tahu mikir Allah dene. Dene nyembah Allah iku ben dikeki swarga. Asline ra pati seneng mbek Allah, senenge swarga. Iki cara kritik Imam Ghazali ki aja melo-melo. Dadi dekne orientasine ngloni widadari terus ning swarga. Malah kesusu nang mati mergo dekne salat wis kesel kok nang mati mlebu swarga. Dadi salat itu dianggap problem. Ayo saya sing saleh-saleh amatir iki. Ayo kowe kepengin salat terus ibadah terus ben nang mlebu apa? Swarga. Terus kowe seneng mergo apa? Wis ora salat meneh hore. Berarti kan anggap salat itu problem kan? Ayo ada saiki meneng kabeh mesti kelakuane do ngono ya. Kowe seneng ning swarga kan mergo ngloni widadari gak wajib salat. Dadah ora salat penak. Berarti kan nganggep sujud pangeran problem. Buktine kan di swarga ora salat mbok anggap penak. Lu kok utek kok eleke ngono. Mulane ana wong sufi takoki pangeran, "Kowe gelem di swarga gelem? Wonten salat Gusti?" "Gak ono ning swarga." "Moh Gusti, apa ning swarga ora salat?" Dia tuh aneh saja, wong aku kawula kok ora nyembah pangeran. Lah wong abet tuh kadang enggak, dekne nyembah pangeran nang mlebu swarga. Engko nek swarga ora usah nyembah ora bebas. Bocah kok eleke ngono, iki paham ya. Tapi kok jengnya kok melo-melo lho yo. Lah aku niku jenengan ojo tiru. Aku kan ono bener e. Gak elek gak kelakuan ngono ayo jawab.
Ayo coba sing ngaji aku ya nak kepengin keramati kafir. Sembrono pangeran sebagai problem. Kita menyembah Allah di dunia wal akhirah. Ning dunia kita butuh Allah, ning akhirat ya butuh Allah. Terus kowe ning akhirat iku terus sampe nganggep dada alhamdulillah saiki ora usah salat urip enak. Berarti perintah Allah salat itu mbok anggap problem bocah kok eleke ngono. Mulane ning swarga sing bener ya da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Den bu swarga lah tetep wiridan subhanakallahumma hamdik. Ditakoki pangeran piye swarga ya alhamdulillah rabbil alamin tetep dene eling pangeran. Mergo dene gak iso lepas urip kok pangeran ora iso. Lah wong abet iku ora sing bodho lho Mas. Nek kowe kan gak bodho go jalalan ngalor gitu. Dadi kowe ora usah tersinggung, kowe wis jelas pinter yakin ja. Nggo jalalan kuwandel marem les pokoke marem jos pokoke jos pemenang nak kuarek melayu jos sawangane dramatis jebule wiper ya melayu pisan terus sebele swatake mulane wong ku mikir mulane kula nu termasuk kenapa saya termasuk seneng Habib saya ya tentu karena beliau Habib ya putune Kanjeng Nabi. Habib saya itu termasuk Habib yang mempopulerkan syair-syairnya orang sufi dan kita tahu kita ya kampung kabeh lah nek ora aku tok ya kowe ora kabeh. Orang-orang sufi itu mewarisi Nabi dari segi menikmati sholat. Misalnya Nabi itu kalau sumpek itu mesti ngodak ngadeg. Terus takok ngene kan, ya Isa Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal datang dulu kan nggak ada speaker ya. Bilal datang. Arihna ya Bilal, masya Allah Bilal teko. Aku kayak istirahat. Aku kayak istirahat. Mergo Nabi masyhur ngendikan wa qurratu aini fi sholat, tenangnya hatiku nak wis. Coba masalah di dunia begitu banyak dan sementara ini ingin kita selesaikan, tidak pernah selesai. Lalu nikmat kita itu kalau sudah melepas semua masalah itu, kita lepaskan, kita kasihkan sama yang punya masalah itu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini fi shalat. Zaman Sayyid Abu Bakar As-Seggaf alim-alime Habib teng Gresik riyen niku jeneng nak darani ngaji Ihya roha. Roha iku istirahat. Dadi anggere sumpek ngaji iku istirahat. Mulane bojo kula nak kula ngaji seneng, mergo roh senenge kula pendak ngaji. Bojo kula nu nyekseni tenan, kula rong tau roh senenge jenengan Gus kecuali pas ngaji. Mergo nek ngomong mau piye, macam-macam lah. Dan bojo ora tau nuntut bojo lho, Gen. Iku wae aku roh ku saneh wae. Ono ribet iku saneh. Makanya di syairnya Habib saya termasuk ada kata-kata ini. Laula kaya zinatal wujudi terus mato ba'aisi wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi andekan ndak ajaran kamu ya Rasulullah ma taronnam tu maka orang rengeng-rengeng ingsun fi sholati. Kalau saja ada ajaran kamu ya Rasulullah ma taronnam tu fi sholati, kita ndak rengeng-rengeng, ndak menikmati sholat kita wala ruku'i wala sujudi. Jadi orang-orang sufi dulu nganggap sholat itu alat untuk hiburan, alat untuk seneng. Itu tak apa sholat itu seneng, mereka apa taronom. Jadi laula kaya zinatal wujudi terus mato ba'aisi walau terus wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi makanya sholat tuh mulai cara kula ora penting kowe nyoal imame iku piye, ora penting. Kula nu ora roh nak sholat di imam sinten mboten mikir. Kula asik dhewe pengen apa eling imam. Cuma imamnya kadang protes, sungkan Gus nak makmum jenengan. Aku ora eling kowe, imam kok eleke ngono. Salat kok eling Gus, bak salat eling pangeran imam cek eleke ngono. Bocah kok goblok ngono. Kowe nak salat eling pangeran, salat kok eling makmume. Memang ngrasa dikontrol makmume akeh. Akhirnya Mustafa di fase-fase mergo makmume Mas Abu. Oh, imam mati ra usah lalekno kabeh eling. Cuma orang tertentu sing wis wusul sebaiknya enggak jadi imam karena ada masalah. Masyhur itu dulu di Senori ono wong alim terkenal ya, wong alim sih imami masjid bareng sujud itu suwi lali akhirnya makmume ra kuat lha sing ning ngarep ku murite mbah sampun mbah mangkel kok ora bareng bar mulai terus di PHK wis mulai cung aku ora usah dadi imam kok dhewe sujud ku eling pangeran eling agamae pangeran terus wali lha misale ki di imam waras terus wali asik pangeran lara kowe apa ora dudul barang. Nah, imamku mesti bare salat dijamin. Mergo urusan akeh salat wis bar. Jadi hikmah iki dadi imam yaiku dipastikan salatnya bisa selesai. Mergo ora wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Ini penting. Makanya ada orang sufi coba sampean saiki angen-angen.
Kowe iku nyembah pangeran kan mlebu swarga. Apa nyifati pangeran apian nganti sing nyembah wae dikeki swarga. Kula baleni malih. Kowe iku nyembah pangeran ben mlebu swarga, berarti pangeran mau nggo alat tok, mau nggo media tok. Cara fisika mau nggo katalisator tok, mau nggo sarana tok, terus sing penting iku swarga ben mlebu swarga. Wah enak ya musuh, saya kira tahu sholat. Wah enak rasa subuhan bareng bar kelon turu rasa subuhan. Ruhin ngomong terus Mustafa sama juga khusyuk. Iya kan yo dhisik kula rok kabeh subuh bareng. Oh cara aku dadi pangeran tak usir kok swarga yakin. Untung pangeran apian. Artinya kamu menganggap semua aturan Allah yang baik di dunia kamu anggap problem. Sehingga kan bu swarga seneng pertama mergo ora usah subuh. Celek ta capek. Lah sementara ini kelakuan ngono to ora? Bandingkan dengan orang-orang sufi, Gusti teng swarga ya apa? Ya ning swarga kita kayak widadari wonten salat Gusti. Nangis takut, dene gak iso bayangno urip kok tanpa salat. Terus cari pangeran Yesus ke salat ya ora apa-apa. Lah aku iku mlebu kategoriku terus bocah kan salat. Ning swarga widadari bro bocah piro wingi? Salat. Piro Mas? Iki Mas piro? Ngono kamu perkara dendam ning donya bojone elek to. Coba motif kamu ingin di bojo wayu ning swarga iku mergo apa? Trauma kan? Artinya dengan mental abid seperti itu bandingan wong alim. Wong alim nak roh faham Allah iku ora diulangno isin. Wong Allah zat apike ngono kok gak saya perkenalkan di dunia. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim dadi Khalilur Rahman sebabnya apa? Kulo nu tahu betul. Saya baca kitab Khilyatul Auliya, itu kitab kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sampai alime ngono mergo sinau kitab Khilyatul apa? Auliya. Alhamdulillah saya itu punya 14 jilid kitabnya. Jadi Ihya itu 4 jilid. Itu indukannya itu jenis kitab Khilyah pinten 12 jilid. Wis kowe nempel kok aku tak terangno timbang kowe sinau dhewe. Golek kitab Allah ya ora ono ning Indonesia ya rada angel, golek ora diangel. Imam Nabi Ibrahim itu sujud ning pangeran, nangis, ditakoki mbek pangeran, "Him kowe kok nangis iku kena apa?" Kula sik apal ta Arabin. Allahumma innahu la yahzununi alla ara ahadan ya'buduka ghairi. Kula niku susah Gusti. Wong jenengan zat sing begitu penting, begitu zahir. Kok sing nyembah teng bumi kula tok. Zaman niku Nabi Ibrahim dhewean sing kok nangis. Kula niku isin Gusti wong. Coba wong sing roh pentinge beras iku angger wong roh. Pentingnya apel angger wong roh, pentingnya teh angger wong roh, pentingnya banyu putih angger wong roh. Lho pentingnya sing gawe kok ora angger wong roh. Nangis Nabi Ibrahim. Ora koyo kuwe-kuwene tenang ae. Kok iso pentingnya makhluk doro kok pentingnya jenengan gak roh. Nangis Nabi Ibrahim. Terus pangeran diangkat teng langit. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas ana him ora kowe tok iki lho malaikat sini langit kabeh maca tasbih, kabeh maca tahmid koyo kowe. Lagi seneng, Dik. Dadi Nabi Ibrahim diangkat dolanan ning langit mergo orientasine ngono. Kowe ora wis dikenal Allah, terus Allah mbok ge media ben mlebu swarga terus ngeloni widadari. Kelakuan kok ngono. Lah mulane Nabi kadang duka fadlul alim alal abid ka fadli ala adinakum. Utamane wong alim dibanding wong abid ku kaya aku dibanding sahabatku paling endek. Tentu abid sing ngono iku mau. Ora abid sing go jalalan ngalor ngidul niku lagi wis kelas tinggi niku. Mumpun ra ngarah mentale ngono. Paling gak semenjak bar ngaji iki insyaallah rubah. Iku turu apa amin bocah kok teko ngono. Wah hukum iku kudu. Ayo subuh-subuh nek amin ora subuh kok mene amin. Hukum dilakoni sembrono hukum jeng. Wis kowe kan nafkah ning bojomu amin. Hukum kok amin, hukum dilakoni sembrono. Mulane kula suwun nggih, nak dadi abid ya abid sing ngerti. Manane ngerti nak orientasi kita iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih kita ning swarga ya tetep wiridan da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ana kula sering mari wiridan alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm, bahwa saya mengatakan alhamdulillah itu klimak dari semua ilmu. Wa muntahal ilm, klimak dari semua ilmu itu adalah alhamdulillah. Wa mablaghur ridho, dan yang menjadikan kula ridho mbek jenengan, lan jenengan ridho mbek kula. Wazinatal aras, aras iku elek. Anane elek aras iku nek gak ono la ilaha illallah. Aras iku apik mergo ono la ilaha. Mulane diarani zinatul aras. Aras iku asline yo elek trimo makhluk.
Kenapa api? Mergo hiasane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane Nabi Adam bareng delok ning aras ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dekne istisfa. Gusti bihaqqi habibika Muhammad jenengan kedonya pura kula. Terus pangeran takok, "Lah kowe kok roh nek ana wong jenenge Muhammad? Enggak ada hamba yang kau tulis di aras Anda kecuali makhluk yang paling engkau cintai." Mulane la ilaha illallah alhamdulillah disebut wazinatal aras. Aras sebagai makhluk ya elek biasa kayak kue-kue. Tapi sebagai zina yang ada kalimat tauhid, kalimat thayyibah. Mulane Kanjeng Nabi nak ngelem aras iku apik ku mergo la ilaha illallah ayat kursi. Mulane ayo umatku kabeh maca ayat kursi. Mergo ora ana ayat sing diambil dari aras kaya ayat kursi. Mergo iki diambil min tahtil aras. Dadi aras umpama ora ana zina la ilaha illallah Muhammad ya kaya makhluk biasa padha. Swarga iku umpama ora ana kalimat thayyibah iku ya makhluk biasa. Berhubung ning kono iku mahallur ridha, nggon ridane Allah, nggon wong-wong pilihane Allah. Akhire diarani tempat sing istimewa. Umpama nggone babonan tok ya ora istimewa. Ndoli akeh. Keramat tungkak akeh. Kok terus sing aja sing tangga niku cok ora sembrono. Kabeh menyebut apa? Sar. Ora ape ngrasani tangga, bocah ora roh hakul jar. Rasane ku sing ngatur, ora oleh ngrasani wae. Hakul jar, apa? Dadi kula suwun nggih aja geman ki dadi abid sing ngene iku. Piye-piye nyembah Allah iku final. Ta'alluq be Allah nggih napa? Final. Piye-piye kita iku kawula nang ndi-ndi ya ta'alluqe mbek Allah. Coba pangeran nak nyritakno ahli jannah. Wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Rumang samu coba sampean waca tentang swarga. Wasiqal ladzina taqarrabahum minal jannati zumara satruse. Ketika wis ning swarga kabeh terus keluarga itu dipertontonkan. Ketika itu apa? Watarol malaikata hafina min khairil arsy. Setelah ahlul jannah masuk surga, malaikat-malaikat mengelilingi aras. Apa? Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq. Ya ujung-ujunge waqil alhamdulillahi rabbil alamin. Wong samu swarga iku apa? Lah saiki zaman wis akhir wis rusak. Maca kalimat thayyibah darani bid'ah kafir. Sing maca dibela yo ngantuk, mbek kukur-kukur. Innalillahi. Kulo kon bela yo ora gelem, sing maca yo ngantuk, kafir ro Allah. Wong ngantukan wae. Dukung sing kafir ro kalimat thayyibah kok di kafirno. Akhire kula di madzhab ra jelas yo gara-gara trauma iku mau. Anu kula ni wong alim paling ra jelas perkarane mau bela sing kafirno iku wong kalimat thayyibah kok di kafirno. Bela sing di kafirno, kukur-kukur terus ambek angop engko sing guri. Tahlil dipimpin niki ya, menes terkenal suwi sing guri. Wah, suwi iku. Dadi kalimat thayyibah dianggap problem, dianggap apa? Coba kita ini kan kuat juga. Gak pantas dadi kaulane pangeran. Umpama ora sepurane pangeran ombon. Mulane sampean jek urip ku luar biasa tenan. Kelakuan ngono kok diparingi apa? Urip wis saking gufrone Allah. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu mazaka minkum min ahadin abada. Mau marana fadole Allah kita iku ora iso dadi wong bener. Berhubung fadole Allah. Akhirnya kita wis ngene-ngene lah tetep ana bener. Misale ra bener banget ya ana napa? Bener. Wis kedonyan ngene ya ana waktu ngaji jalalen kan ana bener. Wis utang wae nyatane ora bunuh diri kan ya ana bener. Umpama sumpah bunuh diri ya entek wong Indonesia. Entek mboten? Oh, entek. Jepang jadi negara maju, iku ana sarana nggo bunuh diri. Jadi ana jembatan khusus pun. Berarti wong Jepang Indonesia pinter. Dia pinter wong Indonesia. Indonesia ana masalah dihadapi kok. Wong Jepang jare pinter kok. Bunuh diri, keren di. Wong Indonesia diucang udah turu ngorok tenang. Dadi hikame banter wis maka wis jos wae. Kabeh kodok kodar sono catetane nek pangeran ngersakno pira wene terus turu. Tangi turu ditagih utang sing ngutangi sing disentak. Indonesia wis usum utang wis ngutangi kuwi sing nyentak malah sing utang. Hebat tenan Indonesia. Kok iso ana adat ngono iku? Jos mana? Jos. Wis lan kula suwun nggih dilatih nggih. Dilatih seneng pangeran tenanan sampai wae wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala
Kados Imam Syafi'i, kula niku anak kula Hasan Bihanu mulai alit tak ngapalno nadzuman Imam Syafi'i. Orang bet niku tok sing kula kan ngapalno. Ini ku Imam Syafi'i itu termasuk gadah nadzuman kula hafal nggih. Memang kula hafalno. Niku lho sing ketika beliau tiap petirem, tiap injing, tiap sore iku tetep nyairno niku. Jadi Imam Syafi'i yang katanya ahli fikih, ahli halal haram, sebetulnya orangnya itu sangat-sangat sufi, sangat-sangat dekat dengan Allah. Cuma beliau kalau ngarang kitab memang di bab fikih. Qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fis sirri wal jahri wal i'lani wal khalasi. Terus beliau kalau peturu ngendikan ngeten. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Wa ma taqallabtu fi naumi. Kula nu mboten nate molat-molat tenggene tempat tidur kula. Wa fi sinati lan kula mboten nate pas ngantuk kula. Illa wa dzikruka kecuali eling jenengan benan nafsi antarane ati kula wan nafasi lan ambekan kula. Dadi wong dhisik sange senenge pangeran sampeyan. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Terus qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi. Kula niku gadah ati sing asik terus mbek jenengan. Unus iku maknane unsun. Unsun niku asik terus mbek pangeran. Kulo niku alhamdulillah Gusti dhe ati ku asik banget mbek pangeran. Cek wayahe esuk, cek wayahe sore, cek wayahe kula kumpul tiyang, cek wayahe kula dhewean. Fisirri wal i'lani wal isbahi wal ghalasi. Lah saiki wong do ngomong fikih wis do ora eling pangeran, neng-nengan barang. Wong berdebat kok eling musuhe, wong kiai kok eling makhluk, kiai kok eling pangeran. Kiai kok eling makhluk. Dadi dhisik ulama berdebat masuk neng-nengane bar ya lali mergo sing sitok eling pangeran ya wis bar. Saiki mboten wong nak ndek musuh eling terus. Lah kan gak iso eling pangeran, elingnya mbek makhluk. Bocah kok eleke ngono. Ora oleh urip ku eling mbek pangeran. Kulo bolak-balik dirasani tiyang, kadang ana sing kandha Gus ngene-ngene terus lah jenengan kok tenang ae. Nah kowe ngrasani ngene, Gus jare pangeran jenengan aku lagi susah. Lah ngomongane ora penting kok tak pikir, bendeng tapi sing ngomong ku makhluk iku ora penting. Lha goblok tapi wong kok mikir omongane wong ora. Nah akeh ngabari ngene, Gus cara pangeran jenengan ngene lagi tak pikir. Ya ora ora, lha yo ora. Kowe iso di makom ngono. Latihan. Nanti mati sesuai ra iso. Mulane kula suwun nggih dilatih nggih. Mulane Kanjeng Nabi nak muji wong alim napa? Fadlul alim alal abid ka fadli ala jenengan. Tapi ning sosial ora perlu ke ngrasa afdal ya mboten. Kula nek ambek wong sering itikaf kula nggih nyucup. Niku bojo kula anak kula ngertos sering kula jak sowan kiai-kiai desa sing tengkang itikaf. Nggih ora pati iso ngaji kula nggih nyucup. Piye-piye wong saleh, wong ahli ibadah. Tapi nak fatwa tak lawan. Iki tiyang-tiyang do sae kok. Kula nyucup mergo dekne ahli ibadah, piye-piye nggih nyucup kula mergo wong alim. Dadi ngoten kan sae kan salah sama-sama tahu napa diri. Teng Rembang itu saya wonten tradisi nyucup gentenan cek wonten. Karena memang kiai-kiainya nanti kan, saya berkali-kali melihat Mbah Mun itu kalau sama Gus Mus ya nyucup. Setelah Mbah Mun nyucup, Gus Mus nyucup, ya mesti gentenan. Itu setahu saya gitu, bapak sama keluarga kajian yang seumuran ya gitu. Bapak dengan keluarga kajian gurunya nyucup, keluarga kajian karena bapak sepuh itu dulu nyucup biasa gitu. Di Rembang itu biasa gitu. Saya tidak sombong ya, saya sama cucunya Yai yang ngaji saya nyucup itu cucu guru saya. Beliau nyucup saya karena sebagian kitab ngajinya sudah sama saya. Di sini itu gak mati usum. Mustafa Beruhan kepengen roh cucup-cucupan. Tak kei 1.000. Orang dibagi loro 1.000-an. Yo, kapan-kapan ya kan. Jadi Mustafa nyucup Ruhin wong kok sabare ngono. Sing Ruhin nyucup Mustafa, wah jenggoten sunah apa? Jadi saling apa? Saling nyucup. Tapi kalau itu kalau ngertos betul ya. Di Arab juga gitu. Kalau antar orang alim ketemu, setahu saya ya gentenan nyucup. Ya memang gitu. Memang guru-guru kita mentradisikan seperti itu. Itu bagus itu. Jadi orang terlatih. Kalau biasa sampai anak kulo Hasan tak jak dolan teng desa-desa, kadang-kadang nyun sewu, kadang nggih sepuh niku ya rapati alim. Tapi nggih kulo nyucup wong sepuh. Beliau nggih nyucup kulo dianggap wong alim. Ini biasa gitu. Sehingga kita saling menghormati. Cuma kalau tanya kenapa ada hadis fadlul alim alal abid ka fadli ala adinakum, orang abid itu memang ada trouble sedikit, cara pikirannya itu ada trouble. Iku kepen mlebu swarga ben ngloni widadari ben bebas salat. Lah perintah Allah kok dianggap problem.
Wah enak yo ngene, wis mlebu swarga yo Mus. Lah piye enak. Biasane ngene iki esuk-esuk yo subuh barang. Saiki ora usah apa subuh. Aku kok dadi malaikat penjaga swarga, tak usir yakin tak usir. Untungnya penjagane ra aku kan. Dadi ya dibarno. Ora oleh pokoke nek iso napa wala taron nam tufi sholati wala ruku'i la sujudi. Dadi umpama ora ana ajarane Nabi, kita ora iso taranum, ora iso rengeng-rengeng pas salat. Manane piye? Mergo ajarane Kanjeng Nabi, kita iku iso rengeng-rengeng, iso asik pas salat. Lah nek kowe ora iso rengeng-rengeng pas salat, berarti kowe ora iso nampa ajarane. Ya ora usah diterusno, mafhum ngono wis ora usah terusno. Ya tapi ku tenan. Lan kula seneng nggih. Wong iku nak ngrungokno acara Habib saya iku aja mung ngrungokno lagune tok. Nak sing dibakat-bakat iso ngaji mbok bahwa syair itu sekian pilihan dari syair orang-orang dulu. Saya kan punya diwan ya, diwan itu syairnya orang-orang dulu sing parek-parek pangeran. Nah saiki alhamdulillah itu dipopulerkan oleh sinten Habib saya secara nopo? Secara nopo? Massal. Nah kita-kita ya urun gitu, urun misalnya nerangno ya saisane kita nerangno bahwa memang itu syair-syair pilihan ora sekedar lagu. Iku mau koyo napa? Laula kaya zinatal wujudi, andekan ndak ajaranmu ya zinatal wujud. Wong sing dadi pepaese wujud. Umpama ora ana Kanjeng Nabi urip kan wong do-do kabeh, penggaweane zina, penggaweane maling, wis gak ana apike blas donya. Berhubung ana ajarane Nabi kabeh dadi pepae. Iku ana kontrol, ana napa? Matoba aisy wala wujudi. Umpama ora ana Nabi ku hidup kita wis ora ana apike blas. Eksistensi kita ya ora ana gunane, wujud kita ora ana gunane. Terus ape opo? Ning donya kok gak ana ajarane Rasulullah ki ape opo jajal? Kan amen kelon mangan, bedane apa mbek pitik, mbek wedhus? Ayo bedane apa? Kan gak ono bedane. Kita nganti ono bedane mergo ajarane Kanjeng. Ape kelone kudu ono akad kudu bapake oleh. Ngono ape ngeloni halale nek iso nafakoi, nek ora sing wedok oleh ngrafakin. Wah, tapi ora usah lagi ini mon nerangno iku mergo dekne wong lanang. Mestine wong ra iso nafakoi sing wedok wis oleh napa? Rafa. Tapi kiye ini mon nerangno mergo kiye rata-rata wong lanang, jadi menengahe. Mau nerangno hadis wong wedok dijak sing lanang ora gelem suwengi dilaknati malaikat. Terus ngono ngancam ya mbek sing sakake wong wedok iku korban fatwa kiai lanang. Ajane hadis ora ngono tok. Wong lanang ra iso nafkah sing wedok ya dilaknati napa? Malaikat. Sembrono. Kula anggere tausiah ana nganten ngoten kula mboten nate pidato, tapi kadang-kadang pas nganten kula tausiah 5 menit. Gus nganten-nganten dikandani kula kandhani ngono. Nduk kowe oleh rafa nak nafakom gak lancar sing lanang. Langsung meriang sing lanang. Langsung meriang sing lanang. Ora hadise, ora trimo ana iku ora trimo hadis tok, fakta. Jajal lah wis men. Kan nafako suwe-suwe ra. Mun kula terusno nggih kersane khatam surat napa iki? Surat terus. Kadang niku surat Luqman iki. Dugi bodho. Allah ta'ala iku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa wa kumin sira kabeh min dhafin saking sisi lemah. Sisi lemah main tegese banyu mahinen kang ino. Summa ja'ala mengkono gawe sapa wa mbak dhafin saking sause lemah. Lemah iku napa? Lemes lho, lemes utawi napa? Basa Jawane lemah iku. Lemes ya, akhara kang liya. Wa huwa utawi dhafun akhar iku dhuful tufuliyah iku lemes ketika mergo cilik. Sause cilik kuatan digawe kuat, misalnya kuat sababi kuwate wektu enom. Sumaja alam kono gawe sapa wong berarti kuatin sause kuat digawe dhafan ing lemah waseban lan wanan. Manane dhufal kibari tegese lemahe tuwek wasyaibal harami lan wane napa? Tuwa. Wa dhufu tilafat dhufu fi salasa iku bidhomi awalihi berarti napa? Dhufin nggih wa fathihi dhufin. Pokoke kira aisab masyhur. Nek guru-guru kita maca ping kalih biasane. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala ba'di quwwatin dhafau wasiba. Terus dibaleni malih Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di napa? Dhafin saterusé. Mulane wadhu fi salasa yudhammu apa bidhammi awalihi napa wafat khi. Tapi nggih ampun selang-seling kabeh sanad kita keng guru-guru kita napa? Nak dhafin ya dhafin kabeh, nak dhafin nggih ora aja selang-seling. Mimba di dhafin semua ba'di dhufa kok sembrono. Oh Quran sih buku variasi kaya pelangi buyutmu ora oleh. Mulane kata kiai sing ra seneng ana wong sok sabah.
maca rakaat pertama Maliki Yaumiddin, bar rakaat kedua Maliki Yaumiddin koyo ahli napa sapa jare makmume Quran kok koyo pelangi. Guru-guru kita tidak punya tradisi demikian. Biasa Asim Malik bimadil alif nggih, Malik terus. Nggih biasa wae ora usah sok iso-iso napa sapa. Wong kula sing iso kira kata awam kok kowe sing iso sithik gegerem kowe. Ya khluqu gawe sapa wa ta'ala ing perkara ya sau kang kersane sapa ing maminadu fi sange lemah wal kuatilan kuat wasababi lan apa nom wasyabati lan wanan. Wa wa ta'ala wa ala limudat sing sing bersani bidat biru khalqi lan ngatur ning makhluk Allah al alim wa wal alimul qadir kang kuwasa alama ing atas perkara ya sau kang kersane sapa ing ma. Wa ya mata kumulan ing dalem jumeneng apa saatu kiamat yuksimu sumpah ayak lifu tegese sumpah sapa al mujrimuna pira-pira sing dosa ayil kafirun. Oleh sumpah ngene malah bisu ghairu saah ora meneng sapa ngakeh maka tegese ora meneng sapa ngakeh fil kubur ing dalam zaman ing kuburan ghairu saatin salane muk sak jam. Ketika kiamat terjadi perasaane wong ning donya muk sak jam. Jadi Imam Suyuti perasaane wong ning kuburan muk sak jam. Ini terserah lah. Sing jelas perasaane wong ning donya namung napa to? Sak jam. Qala ta'ala kadzalika ling ngono-ngono kabeh kanun sapa ngakeh yuk fakuna den enggokno sapa ngakeh. Yusrafuna tese den enggokno sapa kabeh anil haqi sange barang hak. Rupane al-ba'tsi tegese ingkar sangka ba'ats. Kama surifu kaya dienggokno sapa ngakeh anil haqi sange hak asidki kang bener fi muddatil lubsi ing dalem mangsa napa meneng. Wa qala lan ngendikan sapa aladina wong akeh utu kang den paringi sapa aladina al ilma ing ilmu. Ketika itu yang komentar yang didengar Allah ya komentare alladzina utul ilm, bukan ahli ibadah yang didengar Allah ya alladzina utul ilm wal imana lan iman menan malaikat sing malaikat wa khairihim lan yani malaikat. Dawe alladzina utul ilma laqad labistum. Teman-teman meneng sira kabeh fi kitabillah ing dalam catetane Allah. Fima ing dalam perkara kata bakang nulis sapa Allah ing ma fi sabiki ilmihi ing dalam disi-disi ilmune Allah. Ila yaumil ba'si maring dinane ba'ts. Fa hadza mongko ta iki ku yaumul ba'si dina ba'ts. Alladzi kang angkartumu kang ingkari sira kabeh ing yaumul ba'si. Walakinakum tapine sira kabeh iku kuntum ana sira kabeh la ta'lamun ora ngerti sira kabeh wuku'ahu ing kapan tumibane yaumul ba'ts. Dadi dina kiamat iku ora ana sing roh. Nek paling roh kiamat hari Jumat tapi kapane ora roh. Fa yauma idzin mong ing dalem dinane kiamat layan fa ora manfaati bil ya iklan ya wa ta'ilan ta'latan fa'u. Alladzina wong akeh zalamu kang zalim sapa ladina apa sing ora manfaati ma'dziratuhum. Apa alasan sing digawe wong akeh fi ingkarihim dalem oleh ngingkari wong akeh lahu maring yaumil ba'si. Walahum lan ora ana te wong akeh wis tak tabune iku den balekno ning donya sapa wong akeh. Layut labu tegese ora den supre minus sae wong akeh apa al-utba bali ayo rujuk tegese bali ilama maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma Allah ing Allah. Utawa ilama maring perkara yardo kang dadi ridho sapa Allah sami mawon nggih. Nak ma yurdi ma maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma Allah ing napa Allah utawa ilama maring perkara yardo kang ridani sapa Allah. Walaqad darabna lan teman-teman gawe ingsun eja'alna tegese gawe ingsun linasi maring manusa fi hadal Qur'an ing dalem Al-Qur'an mingkul 5 salin saking saben-saben perumpamaan tambihan krana gawe pepenget lahu maring Anas. Qur'an iku wis gawe perumpamaan ben wong nang paham nang iman. Wala inci tahum lamu qasamin utai lamu qasam lamun teka sira Muhammad kowe teka nekani hum ing wong kafir ya Muhammad bi ayatin kelawan misale gawa ayat mislil aso atau misal aso halis padane tongkat wal yad lan apa padange tangan atau semlorote napa tangan li Musa kedhe Musa umpama Kanjeng Nabi napa beto ayat kaya Nabi Musa ya padha layaku lan nek dene ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang kafir sapa alladzina in antum ila mubtilun khudifatin fuang min sangi layaku lan apa nun rof inon rofa litawali nunati krana tawa bolak-balik pira-pira nun wala wawu lan den buang apa wawu rupane dhamirul jam'i rupane wawu dhamir jama' lil tiga isakiran krana ketemune mati lho. Tapi ini tetap macane layak ulan. Jadi Imam Suyuti nggih menungso nggih kadang glojor. Mesti glojor iku kadang glojor. Sajane Arab niki mboten pati bener. Kabeh ulama sab'ah sepakat macane layak ulan mergo fa'ile alladzina kafaru. Dadi mboten enten wawu dhamir jamak sing dibuang. Mulane ketika Imam Sawi niku sabku kolamen. Dadi iku salah tulis. Maksudnya salah tulis iku mestine teke ora ana sing napa layaku lunna mergo kabeh kira asap macane napa layakulanna alladzina kafaru dadi napa fa'il dadi fa'ile mboten dhamir tapi fa'il zahir kok iso mikir ngono pokoke sabku kolamen iku salah kutip wah angel ya sedaya sebab iso ben darani ngalim sembo ora usah tenanan
Sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina minum sange wong akeh in antum rano te sira kabeh ma antum ai Muhammad te Muhammad wa ashabulan pira-pira sahabate Muhammad iku ila mubtiluna kecuali wong sing salah kabeh ashabu abatila tegese wong kang duweni kesalahan. Dadi wong kafir ngomentari Kanjeng Nabi nak wong Kanjeng Nabi sak balane wong sing salah yes biasa kaya wong ngaji ini jare wong-wong sing ngaji wong kok ngaji entuk apa ora mari sugih jare kowe sing ngaji ning donya pisan ra ngaji wis padha GR napa. Mulane buktekno nek kowe mlebu swarga. Dadi sing ngenyek kowe iku terus kuciwa, aja kok kowe melok mlebu neraka. Lu padha wae sing ngaji mbek ora. Ya aja geman mlebu apa? Neraka. Dadi sing ngenyek kowe ben isin. Aja kok jebule padha, repot. Aja geman mlebu neraka. Awas. Kadzalika kaya mengkon-mengkon kabeh Pak ngecap sapa Allahu ala qulubil ladina ing atase atine wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa ladina ora ngerti at-tauhid ing tauhid kama tubi'a kaya oleh den cap apa ala qulubi haula ing atase atine mengkono-mengkono kabeh. Terus Kanjeng Nabi dikandani pangeran nak ngadepi wong kafir-kafir sing nuduh Kanjeng Nabi salah. Kanjeng Nabi dikandani pangeran dinasehati fasbir mongko sabar sira inna wa'dallahi. Lan kula suwun jenengan ra usah dadi ekstremis. Kanjeng Nabi angger kecewa mbek wong kafir, kecewa mbek sekelilinge iku pangeran mesti ngandani napa? Fasbir sing sabar. Mergo piye-piye wong kafir ya potensi iman. Nyatane sing dadi iman nggih kata kados Khalid, Umar bin Khattab, Abi Sufyan niku mantan tiyang napa? Kafir sedanten. Mulane sabar. Kaya di santri bodho ya sabar. Kadang maslahate ya bodho. Engko nek pinter malah itu ngrusak Islam. Wis sing sabar. Ya ana sing pinter mlete ya sing sabar. Nyen kiai debutan wis mletene ra karuan wis macam-macam. Kok anggere tuwek ra sabar dhewe. Utawa diamuki bojone ra sabar dhewe. Kadang kiai ora wedi mbek masyarakat, wedine mbek napa? Bojone. Ya alhamdulillah dadi ana sing diwedhe. Fasfir mongko sabar sira ina wa dawuh sak temene janjine Allah. Binasrika kelan nulung sira alaihim ngalahno ing atase wong kafir hakun mesti hak. Kok boten hak sepundi. Saiki Kanjeng Nabi pertama nggo Islam dhewean diusir ka Mekah ning Madinah. Saiki Islam nganti tok Biduan, tok Sleman, tok Bantul jajal. Dhisik perjalanane diusir-usir minoritas. Saiki Islam nganti tok Bantul, tok Gunung Kidul, tok NTT. Wes pokoke Islam itu luar biasa. Mergo Kanjeng Nabi sabar, fasbir inna wa'dallahi napa hak. Fasbir mongko sabar sira inna wa'dallahi sak temene janjine Allah binasrika kelan nulungi sira Muhammad alaihim ngalano ing atase kufar janji iku hakun mesti bener. Saiki wis nyata-nyata sekali Kanjeng Nabi dari minoritas saiki wong Islam wis tong pundi-pundi. Dulu di Mekah saja ditolak, di negaranya sendiri ditolak. Sekarang orang Islam di mana-mana. Di seluruh dunia. Tanpa promosi, tanpa iklan, tanpa bonus, tanpa poin, kabeh kudu Islam. Lho nggih to. Nak wong Kristen kan mergo dijanji angger masuk Kristen langsung swarga, mati bersama Bapa di. Wong Islam iku wis Islam, ijek diancam kowe ora mesti husnul khotimah. Lho iku tetep do Islam. Kowe ngaji ngene iki ora mesti manfaat, yo tetep ngaji. Ngaji lah ora mesti paham, yo tetep. Berarti Islam iku ora usah dijanjeni lah oke, pokoke jos tenan pokoke. Mergo mau wis makome wala taron nam tu napa? Fi sholati wala ruku'i napa? Wala pokoke Islam iku wis asik. Wa la ilaha illallah wis asik. Swarga cek ora pokoke ngiyakini la ilaha illallah iku wis asik. Asik ku maknane manis. Manis iku enak. Lan ngendikane kitab Fathul Bari sing nyarai Bukhari, wong aja mau Islam tok. Kudu ana asike. Piye-piye dawuh Nabi wajada halawatal iman. Nah iman kudu roh manise. Manis ku maknane asik. Aja iman tok iku kudu ana asike. Amulan terus ana nadzuman wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Mulane kula suwun ngaji ya ana asike. Mergo nyifati Allah, muji Allah. Mulane Sayyid Abu Bakar Segaf nak darani ngaji ku roha. Roha iku seneng. Mulane kula suwun, mulane kula ngaji nggih seneng. Wong nerangno ilmune pangeran nggih napa seneng. Mulane kula suwun dilatih. Jajal saiki dhuwit iku dolar iku gambare mbok dajal mbok sapa ya ora roh. Kadang ana dhuwit mbok gambare simbol apa ora roh. Kowe duwe seneng. Kok ngaji jalalan? Seneng mbok yo duwe isin barang mbek pangeran. Wong duwe harga diri. Ya aku di dhuwit makhluk wae seneng kok ngaji ra seneng. Mbok yo wong duwe isin. Nek wis ra di isin fasna ma sita. Anu kula nu ape susah iku isin. Nek jane kula nggih manusa nggih sering susah. Cuma aku ngrepe susah iku isin. Lah duwe pangeran sing apian sering maringi rezeki kok aku susah sawangane kok gak ngregani sing ngekeki. Akhire wis susah niku isin. Pemene pas ngaji.
ngaji nyifati pangeran, nyifati ilmu pangeran kok susah. Kurang sesajene tapi kan isin. Lalu kalau ngaji gue happy, asik. Lan bojo kula nu seneng nek kula ngaji. Karena anak ning omah iku koyo panik, koyo kudu lara ngaji ya mari. Kula mboten ate ngaji lara mboten ate. Masih lara lagi ngaji nggih mari pas ngaji bari kula lara meneh. Pas ngaji. Ora koyo kowe wae ngaji malah lara. Oh dasar. Fasbir mongko sabar sira ina wa'da wa sak temene janjine Allah binasrika kelawan nulungi sira alaihim ngalahna kafir iku hakun mesti ben. Nah saiki wis karuan terbukti bener. Walas takhifanna kalan aja sampe ndadekno ringan, manane ndadekno cemen, ndadekno napa ora waninan ka ing sira sapa alladzina wong akeh layu kiruna kang ora ndek keyakinan sapa alladzina bil ba'si lan ba'as. Manane ketika orang lain menentang adanya ba'as, orang lain